Mulogo ini apa ya? Angel ya kayak urip. Angel ini piye? Tidak semua orang tuh bisa menerima kekurangan kita. Oh ya jelas. Tergantung kekuranganmu kondisi. Yang kurang saya bu. Nah, apa? Aku tuh bubur masuk. Ah. Ya toh. Sak mangkok ini regane 15.000. Nah, Terus gue gak 14 loh. ayo nek iki jenenge ora kekurangan nek kuwi. Kuwi ya kahanan. Ora dolen bakune. Loh, Kalau ya dulu ki wong ki iso menerima kekurangan kita gitu loh. ya rum tentu nek jan aku iki mau yo gegeran ya dokter. Iki mau Sore iki mau. boleh lah. Lah apa? Ora bab kekurangan nek iki. Lah iki lah apa? Ayo tak ceritani yo. Heeh. Untuk kuwi kan bodol siji. Heeh. Aku maro nang dokter gigi. Heeh. Tak dandake Heeh. karo dokter ganti untuk palsu. Alah, wah, iki. Terus Aku ya ora gelem kalah. Gen tidak bayar nganggo duit palsu. betul-betul cemplung.